Tapi Mbak Neha ini kelahiran tahun berapa toh? 2002. Oh, 2002. Berarti masuk kuliah tahun 2021. Oh, 2021. Nah, kula tahun 50, Mas. Sing takon sapa? Oh, iso. Menawa nak takon. Ora. Yes, aku tahun 50 her. Iya. Mbak Neha. Mas Akbar. Ya. Mas Herman. Nyapa kok Irman tenang lho. Ora oleh biasa. Kok kasih 3 permintaan Mbak Neha? Apa tuh? Aku. Pilih mana? Iya kamu dong. Rungokno berat tapuk kowe nggo. Sebagainya. Sampean ngono yo gawe Instagram, TikTok ngono yo gawe sampean. Damel kula. Ngono TikTokmu mbok jenenge sapa? Kula ta. TikToke. Sluman selamat. Jeneng TikTok kok suman-sumun selamat. Kula niku wis tuwek Mas, ra nganggo ngono-ngono wi Mas. Wis ora nganggo. Karepe piye wis bras ngono. Iya. Kok aku wedi Mas. Wedine napa? Bisa kenalan ke santeku ta bocah nggo ganteng lah kok foto sing wis 20 tahun kepungkur. Ya ora aja nganti kok. Diterusne ya. Nggih. Iki masih banyak permintaan. Aku nyuwun Mbak Neha. Jumeneng Mbak Neha. Sepatu ijo. Oke. Alhamdulillah. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Neha. Selamat malam Mas Akbar. Nggih, baru malam ini saya ketemu panjenengan. Nggih, ini pengalaman pertama saya ikut panjenengan kalih Sanggar Astabrata. Niki nggih pengalaman pertama kula diderekin jenengan. Oh nggih, kula nderek ajar nggih Mas. Kula sing ajar-ajaran. Kula nggih nderek aja. Nggih. Nderek tepang lah Diwano ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang, Mbak. Nama Nggih. lengkapnya siapa tuh Mbak Neha? Nderek tepang nggih Pak Bu. Nami kula Neha Ayu Silvani. Wah. Sing guyu sing tembung lho. Neha Ayu Silvani. Nggih. Aslinipun kelahiran pundi Mbak Neha? Kelahiran wonten Madiun, Jawa Timur. Madiune pundi Hara? Madiun Selatan, Kebonsari, Mas. Oh, Madiun kondang Kota Brem, Mbak Tumpuk. Nggih, Kota Pecel. Ya Pecel. ora-orane lah aku mengko gak ditakoki menduwetel ngono to. Hah? Aku mengko gak ditakoki ngono. Loh, ya, Pengen, Mas, iki kita pengen. pengen. Nggih, Tempat nggih, tempat tinggalnya Mbak Neha Madiun. Iya. Ya saiki Mbak Tumpuk Lanjut. tempat urung sik to. Heeh. Tempat tinggalnya Mbak Neha Madiun, tempat meninggalnya Mbak Tumpuk? Wis urung Mas. Weh, piye to? Tempat tinggal maksudnya. Maaf salah ucap. Meninggal. Sik suwi Mas aku. Oh, sik suwi ya. Lah engko sing ngramut cacah ki sapa? Buyuh. Sing ngemut cacah piye to? Ngemut dengkul kuwi kok iso. Ngeramut, heeh. Nggih. Tempat tinggalnya mana? Sinten? Ya jenengan to, mosok wong liya. Kula mbrebet nganjuk. Oh, Sambil nganjuk. robyong. Heeh. Profesinya selain sinden apa? Kula. Nggih. Pira mesti Mas, kadang unggane wedhet. Jare enek kondange sampeyan iki mudin. Ana ora usah ngomong to Mas. Memang puji sing paling sing nduduhi. Puji sapa neh. Wis njaluk greges meng. Oh ya grigis. Mbak Neha, Nggih, Mas. sak menika napa sampun lulus S1? Kula niki sampun kantun nunggu wisuda. Oh, wisudanya kurang lebih bulan apa Mbak Neha? Oktober bulan kelahiran saya itu. Oh iya toh. Iya. Tanggal berapa? Tanggal 8 Oktober 2000. Ngalah tanggal piro aku tanggal 36 merang gumun. Ngene iki perkenalan iki kok sirik toh, kamu itu kok sirik toh. Ngene iki perkenalan kok saya itu baru diikuti Mbak Neha malam ini. Mas Heru, kita apa ya mbiyen? Ngapa kita apa biyen? Ya iya. Oktober nggih wisuda nggih. Iya, Mas. Oktober. Tapi Mbak Neha ini kelahiran tahun berapa toh? 2002. Oh, 2002. Berarti masuk kuliah tahun
2021. Oh, 2021. Nah, kula tahun Nggih. 50, Mas. Sing takon sapa? Oh, iso. Menawa nak takok. Ora. Yes, aku tahun 50 her. Iya. Nggih Mbak Neha, makasih nggih. Salam kenal. Ampun kapok ikut Astabrata. Mboten, Nggih. kula saestu nderek ajar. Berarti niki Mas. menunggu kuliah, menunggu wisuda, berarti ini sementara di Solo dulu. Iya, kadang di Solo, kadang di Madiun, kadang di sini, kadang di sana juga. Oh iya. Pokoknya Mesti di toh. mana. Kalau Solo ngekosnya di mana? Enggak, maksudnya itu kalau anu itu loh. Ya, maksudnya di Kentingan atau Iya, di Kentingan. Oh, di Kentingan. Lah di kentingan, Mbak ya. Nggih. Saya di kentrongan. Karepmu Ya ya. kentingan wedok. Nek Pak lanang. Kentongan. Kowe berarti lanang. Yuk meneng itu Mas. Aja ngomong itu. Heeh. Mbak Neha. Mas Akbar, Mas Akbar, Mas Akbar. Ya. Mas Herman. Ndak apa kok Irfan barang lho. Ora oleh ya, So. Apa sing oleh nyeluk Mas iku ngono tok ya, So. Kok kasih 3 permintaan Mbak Neha? Apa tuh? Aku. Pilih mana? Iya kamu dong. Rukokno berat tapuk kowe nggo. Mbak Neha, takok iki aku kok mau. Enggak, ini milih tembang. Iya. Ninggal katresnan, Nggih, podang kuning, nggih. karo apa masih tok kok lali. Dul pacul. Ora, ngono itu. Podang kuning, ninggal katresnan karo sambel kemangi. Monggo dipilih antara 3 itu. Ya. Ninggal Emang gak ada katresnan mawon. Oh, ninggal katresnan. Nggih. Ya, diwalik pelok. Ayo diwalik pelok Mas Bandi ngono lho. Mas Bandi ngono lho. Mas Bandi. Ah. Halo. Halo. Alah modele kaya ya ninggal katresnan. Coba kaya ngapa bersama Mbak Neha Ayu Silviani. Ya. Sil. Nah, Neha Ayu Silviani. Tahun kelahiran 2002. Saya 2050. Yo. Oke. Oke. Nangis sajroning hatiku nalika sliramu ngebas sliramu ora krasa aku kudu sambut karo tak suwun rina Bali bisa kumpul kaya doe Dilanjut Mbak Neha. Aja lali
Ninggal katresnan sampun katur Pak Tumpuk. Sampun nggih. Ya, satu kali lagi Mbak Pesek karo Mbak Aulia. Ya. Sepoti co ben gumiak co. Ya, yuk. Hey! Selamat malam Mbak Pesek, selamat malam Mbak Aulia. Selamat malam. Wah, iki lho anak-anakmu kabeh iki. Jan iso sempak. Apa kok sempak iki lho? Semangat dan kompak. Sempak, semangat dan Kompak. oh, ya apik. Mbak Aulia ini nama lengkapnya siapa? Aulia Pangesti. Aulia Pangesti. Nek Mbak Sri. Masa lali? Yo gak, maksudnya masyarakat biar tahu gitu loh. Sri Wahyuni. Sri Wahyuni. Kalau Tumpuk nama lengkapnya siapa Tumpuk? Sri Wahyono. Ali Yusuf. Tumpuk. Tuh, nama lengkapmu sapa kok? Sing kabeh Mas. Kabeh no. Eli Yusuf. Tumpuk Eli Yusfia. Tumpuk Eli Yusfia. Yusfia Kusumawardhani. Kusumawardhani. Istiqomah. Sakinah. Mawaddah. Warohmah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idane jeneng apa ceramah malah. Nggih dawa dene njaluk sing dawa. Lagu terakhir sing selindro ditutup apa selindro? Ayo sambil kemangi apa podang kuning. Ya. Podang kuning. Podang kuning. Cik. Ya, podang itu burung, kuning itu emas. Ya toh, filosofinya semoga habis bersih dusun Banu ini, ya toh, burung itu terbang ke atas. Semoga dusun Banu bisa terbang ke atas mencapai keemasan. Amin. Ya. Yo, langsung digarap coros serakinan. Podang kuning bersama Mbak Sri Wahyuni dan Mbak Aulia Pangesti. Ya. Yo, coba kayak apa? Yuk. Sawang
kasih Mbak Aulia dan Mbak Sri. Nggih. Mbak Tumpuk. Halo. Mengko perkara lagon liyane ditutuk ning nggon gara-gara patet songo sing ngomber jagate nggih. Nggih. Kula lak keperukan sedela.